masih muda. Muda ada kumise ono rambutnya putih kabeh. Potek. Putih petak. Rambutnya petak. Rambutnya dipetak kaya sawah dipetak. Petak putih. Petak karepe iki petak. Oh, tar aku nek kon ngledrak. Digeledak makan itu emang kamu punya gigi poga. Ya, cuma untuk apuk-apuk aja. Ini kamu kalau minum sedotannya itu kamu tinggal gini aja masukin gitu aja udah masuk. Iya, itu gelasnya masuk. Ada taunya. Seneng aku. Seneng kok karo arep brebes mili. Orang brebes milih, Mas. Nek ngene iki aku kok yo ndang tuwa ngono lho. Monggo Elisa iki jomblo ayo. Aku jomblo loh. Belum ada suami. Oh, belum ada. Belum. Kamu ya pasti punya lah. Di rumah, kalau di sini belum. Tapi aku gak mau sama kamu. Aku juga udah jelek, ompong, tua. Hehehe. Matanya belum loh. Matane. Udah bangane kurang. Angel lo. Liane do wedi. Geng, ngaturaken jarak mangayu bagyo. Ngaturaken jarak mangayu bagyo. Iki sih ono bagyo ning kono. Bagyo ning endi? Sana. Di sana. Iya. Ya gak ikut bagyo. Gak ikut. Maksudnya ikut merayakan ini derek mangayu bagyo. Bagyo juga ikut. Iki dong ora to simbahe iki. Suwe-suwe sing mumet Elisa iki. Aku wis tak Aku di bener sini. ke. Saya mumet. Ayo Anting. Ting ayo Bang. Yo, tak aturke anu caping gunung model Madura ya, Nok. Yo, menti bawani Mbak Anting Lambangse. Yo. Jelek. Halo? Ngapa raimu prengas-prengas? Halo? Apa sing cetha? Raimu lo prengas-prengas nyapu. Kowe aja lara ati lho iki Piyai Banyuwangi dadi omongane kasar. Wong ki rasa lara ati. Heeh. Wong nggon kesenian ku aja lara ati ora ana wong undang. Ya ora mit. Kok mit iki sapa? Demit. Aku jenenge kowe lara ati. Ora lara ati. Aduh nek kirai kok njur ngundang mit ngono. Lho, iki ra gentenan, coba lara ati ora to? Ora. Ora. Komeng tak santet. Lah Tak santet kowe kena tumor gadul. Lah wong kene iki tukang santet tak balekke dadi tumor cureg. Aduh. Anting iki jan. Iya. Kowe kok cincang-cincing. Wong ora ning banyu kok. Ora apa-apa ya. Sing rapet lah. Untungmu kok entek to, Pak? Orang kalau masih bayi itu nggak punya gigi. Nah besok walah apa ya? Lah kowe brengosen nih lho. Masa bayi brengosen ya wedi mboke. Iku kowe urung ngerti jenggote. Agek brengos. Jenggot sing endi? Ampuh kok. Wah, bocah cilik mah lugu. Iya, kowe malah bingung to ngatasi. Ling ati-ati kuwi lho. Heeh. Sabar, Mbak, sabar. Iki melu do stres ki kok, sabar. Piye to? Aku muni jenggot sik endi kene ya terus mbayangke kabeh. Lah piye to? Sabar. Dijelaske. Nek jenenge bocah takon. Oh, kudu dijelaske. Lah ya coba. Ting-anting. Dalem. Kowe ora urung kenalan karo ku sapa asmane? Siono. Siono. Pak De Siono. Ayo piye kabare? Ya kudu sabar. Sabar. Ayo Ngomong
aku ngejak bocah iki pisanan iki jane ya kersok emosine tak sabar. Mergo bocah iki potensi. Nek awak dhewe ora sabar sebagai wong tuwa kok ndak bocah iki. Biyen Elisa iki kepiye? Ah iya. Ngono. Saiki tetep atos. Ya. Ayo Ting ditembangke. Tembangke. Ora usah ubah wae. Soke si HP kok. Sok apa to? Sok beker. Iki ben nembang cangkemmu menengo sih. Cangkemmu menengok Kowe kono. cangkem kok kene. Aku ora Edan ki. Wah, musuh cah cilik-cilik ki edan. Manyem melangi. Adirono. ora ngerti. Yo. Tenanan nih. Apa to? Ora apa-apa nak. Lara apa? Penak. Penak piye? Ge nembang. Nembang. Ben malih Penak. ngabas Ngapus. konang sayang. Alah, saya sesuk mikir diganti rada gede ya. Kecelikan arek kekemplok Totalitas ya Pak Deli ya. Totalitas. Aja tok pedhot nek pas nyuwara. Kene Mas nyuwara ki mengheningkan Oh ciptaan. iya, berdoa mulai. Tak jahit. Monem memajeng kon kerojenor kuning ratin. Aduh. Apa? Ratin. Raden sayang. Untung muntek budek barangnya kok. Sabar. Kiseno sesuk golek oleh luwih cilik gek ngeplak sirahku. Ora apa-apa. Ayo kono ki cangkem nek bae wae kan ora pacar nek. Iya, soalnya carane dhewe-dhewe. Awak dhewe kudu iso. Yo. Kembang bayi Melu. madari Suarane pancen Lho tonjo. tenan. Kaya patung kur meneng wae metu suara. Lah sampean lo tuwek obah wae. Mbok antengi nyapa ngrungokne aku Nyapa, nyanyi. anteng nyapa. Apa? Aku kudune ngerti wong anteng ya tok obahke no. Iya to aku. Kene bingung. obah wis angel cukup mah. Aja tok ajari to iki radong bocah iki. Ora dong. Ora ngerti. Ya aku mah tak meneng wae malah iso etuk kabejan. Pasirana berengsek.
dia bisa menghipnotis kiai semene kabeh meneng. Iso meneng. Ayo. Mengko do gondelan ndak keserot. Apa? Ya ora ono. Omong bocah semene kok nyerot penonton semono. Kowe ora ngerti saka ngarep kok. Ah piye? Mereto. Bene Pak De ngalah karo wong tuwek. Ha iya. Aku yo ngalah karo cah cilik kok. Iya. Ya terus kan. Panas ujan lengaling sayang. Kowe kok Ngapain guyu-guyu? apa seneng bahagia kok. Tebing gunung Iya, kanca-kanca pengrawit yuk. Yuk. Misowa capek gunung saya. Seprene kaya tetep ora wangun lho. Iya lho. Wiyaga kok kon muni sayang. Rawangun ya. Biasane ming mbokmu. Tangi mbokmu. Ya. make bineka laben Ora. Make binek lakek. Inumane oyok. Oyok kemeruh lele. Kemeruh ya apa? Kemeruh. Sok tahu. Oh, kemeruh. aja sok meruk lho. Kemeruh. Lah iya. Walah lek budheke kumat. Nek budhek iki ya budhek terus, budhek kok kumat. Lucu iki. Ayo to. Iya. Wong budhek kok kumat ya, budheke ra krungu kok nganggo kumat. Lah kowe penyakit bau apa? Ah bau apa? Ora lali aku. Penyakit apa ya nek lali kok. Bawaan. Apa Pak? Kumatan. Kok mak sampean apa Pak? Ya wis kaya kowe dan taun ngono kae lho. Yo inumane apa-apa kok. Yo. Inumena sun barse Ya, awas. Caping gunung made in Madura. Madura. Yo, monggo. Yo. Yo. ki jaman
sayang. Pak De Ramuni iki. Sapa? Ki. Piye? Si Ramuni sapa? Iki lho Ramuni Girong. Wong meneng wae joget mengenak ngene tok. Tak kandhani to. Nek wong wis wong tuwa ki meneng wae ndak do krungu. Piye to mah prengas-prengas. Ambang kowe jedar-jedir. Ngerti sajake guyu. Iya. Ya. Syukur bisa gunung desa dadi raja bilin mona janji mun sarento Mas. Piye to mah bengok-bengok. Ah iya apa kon meneng-meneng. Bengok-bengok njak konangan mbokne kok. Syukur bisa bebas gunung desa dadi raja bilin mun janji mun sarento dadi logo. Anggere rampung suwuk kok mau ditekan kene rumet tenteng karo mripate iki. Plerak-plerak. Ayo isih bocah kudu sabar. Ah iya. Nah, bintang tamu ki do gila mergo sinden-sinden iki. Ah iya nek ora siap mentale. Ora siap. Ah iya. Dikerubut 11 to. Kira-kira piye nek kerubut 11 ini? Biasa wae. Oh. Jadi menghadapi apa-apa itu harus tenang. Tenang. Anu dasare ming tenang ya. Tenang terus turu. Lah yo 11 iki kon ngopo? Ah ben sak karepe aku ora krungu. Oh iki ming paitane ngawur nek ngono kuwi. Wis anggere ngawur ngono kuwi wis apik. Iya. Ayo Mbak Elisa gentenan, ayo. Wis, ben saya mumet saya ana apa. Ora, Mas. Aketoke sampuh dhewe ya ora aku to. Ora ndi-ndi do gila. Aku ya cuek aja. Apa gila? Kamu gila? Enggak. Apa? Cuma ketakutan. Oh, ketakutan kenapa? Sama orang cantik gini ketakutan? Ketakutan sama istri. Oh, sama istrinya. Ketemu sama sinden,
ayu-ayu selewasi kene. Kan istriku itu streaming. Oh, nonton. Halo, Ma. Halo mamanya Mbah Sehono. Aku nggak galak. Nggak Ini galak. tak pinjam sebentar ya. Ngene iki ya, kok gak nggo contoh ya. Contoh kenapa nih? Seperti anak muda. Oh, seperti anak muda. Aku kan masih muda. Muda ada kumisnya, ono rambutnya putih, putih kabeh. Watak, wak. Putih, petak, petak. Rambutnya petak, Rambutnya dipetak kaya sawah dipetak. petak, putih. Petak, putih. Petak. Petak. Petak karepe iki petak. Oh, tar aku nek kon ngeletak. Digeletak-geletak makan Sorry, itu ya. emang kamu punya gigi poga. Ya, cuma untuk apuk-apuk aja. Ini kamu kalau minum sedotannya itu kamu tinggal gini aja masukin gitu aja udah masuk gitu ya. Iya, itu gelasnya masuk. Ada taunya. Seneng aku. Seneng kok karo arep brebes mili. Orang berbes milih, Mas. Nek ngene iki, aku kok yo ndang tuwa ngono lho. Monggo Elisa iki jomblo ayo. Aku jomblo loh. Belum ada suami. Oh, belum ada. Belum. Kamu ya pasti punya lah. Di rumah, Di kalau di rumah. sini belum. Tapi aku nggak mau sama kamu. Aku juga udah jelek, ompong, tua, Hehehe. Matanya belum loh. matane. Udah bangane kurang. Angel lo. Liyane do wedi. Geng, ngaturaken jarak mangayu bagyo. Ngaturaken. Ngaturaken jarak mangayu bagyo. Iki sehono bagyo ning kono. Bagyo ning endi? Sana. Di sana. Iya. Yang nggak ikut bagyo. Enggak ikut. Maksudnya ikut merayakan ini derek Ikut. mangayu bagyo. Bagyo juga ikut. Iki dong ora to simbahe Ah, iki. suwe-suwe sing mumet Elisa iki. Aku wis tak Aku di bener sini. ke. Saya mumet. Maksudnya Mas Seyono, nderek Mangayu Bagyo ki tatapan mukamu ke penonton. Ke penonton. Kebenon to. Kalau di sini derek mangayu sehono. Oh, Ya kan? ya. Iya. Derek mangayu sihono. Sehono itu sini. Sana bagyo. Oh, sana bagyo. Itu Prapto. Itu Seno, bukan Prapto. Oh, itu Pak Seno. Seno. Pak Seno Nugroho, kalau sini Sehono Nugroho. Oh, Sehono sama Seno. Karena Ki Dalang Kamu? kiamat. Amat Sayuti. Iya. Aturaken napa-napa wonten pamundhutan Oke, napa? oke. Milih sing 500 po 100 po 50. Lali Sing janjine 500 ono. sampun. Oke, lali Sambel janji. kemangi ono. Kemangi. Podang kuning ki tulisane khusus Mbak Tatin mengko Oke. podang. Nek podang kudu Mbak Tatin. Iki keciliken nek podang. Kenapa nek cilik? Ya wis ki emprit. Apa emprit? Aku menungso duduk emprit. Menungso. Oh, manungsa. Duduk emprit. Oh, dudu emprit. Yo. Ya maaf. Apa? Manungsa to. Yo kowe dhek dong kok tunekke emprit ki dong. Dong jebul. Ah wis suwe nang kene kok yo prit. Mah lali. Elisa pada ke emprit. Iya. Awong kene iki ciblek ya to. Kamu ciblek tau duduk sehono. Ciblek. Aku deruk. Ciblek apa derok sing bener sing endi? Kok jeru kok. Kok jeruk Kuwi kok. putere ngono. Oh, seneng le. Apa milih apa sa? Napa? Lali janjine. Oh iya lah. Lali janjine. Bawa lali janjine. Napa pangkur, Pak? Manut kowe terserah. Wis manut kabeh tok pilih Mah Rasida kok. Dina Minggu Ayo Mas, neng piro? Lho kok Dodo beda meneh. munyuke ana. Sehono ana. Ana. Monyok ana. Oh, Anoman.
Gaya ya, Pak. Dina Minggu Ikut ayah ke kota. kang tanti Aku lagu beda neh. Kamu pencipta lagu Naik Delman. Iya. Naik Delman Mengendari istimewa. istimewa di belakang. Kamu kuda. yang jadi jarane toh. Hah? Dina mene ngaya warang jebul mung lali janjine anane pijer semaya Doyak bang plecit kuwi mesti. Ngapa mergane? Enenge kur pijer semoyo pokoke. Jayak bang plecit. Heeh. pinter golek alasan ngandar-andar angen dukor aku wis ora Iya. Iya. dina minggu Iya. Iya. Sampan basih hono matur sembah nuwun. Padha-padha putu. Wah, wah. Ayo wis kowe iki pantes diundang Mbah kok ora gelem celuk Mbah. Lah wong agek ndek pitu loro kok aku. Ndek putu loro ya sembah. Ayo to. Kok ndek putu loro agak ndek putu loro kok ora gelem celuk Mbah ora. Edan kok ya. Ayo kowe kuwi kok. Ayo. Jan piye Elisa iki jos ta? Heeh. Ya Suwe-suwe menyatu heeh. dalam hidupku. Maksude Ya wis menyatu urip dhewe-dhewe kuwi hidupe kok. oh kok muni menyatu dalam hidup wong bojomu streaming kok nek tekan omah. Maaf ya, Mah. Mah, ngati Mah. Tak kira nek mamah bol jenenge bojomu ngati Mas. Ngati Mah. Oh. Ngati. Nggih, matur sembah nuwun. Ya. Sa iki mau. Iki mau Mbak Elisa. Ya, iki saiki pamundutan saka warga Pampang. Oh iya, Palian Gunung Kidul. Aduh, Pak. Oh iya, wis kok paliyane medun rene iki lho. Medun, Pak. Nek munggah mesti merono. Nek macul sirah dagelan iki hukume pirang taun ya? Hah? Ora dihukum, Pak, wong kur macul sirah kok. Wong kene iki omong tenanan kok munggah rono ora. Ayo Tin. Ya, enggak salah anu ki dalang nesu. Ini Tin. Aku ora tau nesu kok. Padha, Mas. Ha iki entuk vitamin tenan kowe. Wah, musuhe akeh ya. Pokoke kejuaraan iki. Didonke. tulungi Pak gendong gendong Titip keris ya. kok keris gendong ngarep Iki ngarep Piye wani ora? oleh tenan kok, Mas. Lho, monggo. Ning nek kowe amblek aku ora ngerti lho. Piye, Mas? Kuwi ketoke semono bobote 180 kilo lho kuwi. Wah, padha karo ngluwi tok pacul. piye ayo gendong Lho, Mas iki. Bu patenono sik kok, Bu. apane Ayo dadak kon mateni ngopo? Ah,
nek bopong gak akene wis kesel mulai genti njaluk bopong. Lah piye? Delo. Kuat gendong aku ra. Biasa. Yo, Aku mbiyek iki to. Cirolu. Sorry ya. Adepe rene. Oh, yo. Siji. Rasa kriyip-kriyip. Hah? Rasa kriyip-kriyip apa? Kelingan anakku rombone mbiyen. Ngapa toh? Selak ngelak kok. Terus piye? Selangra terus piye? Mongko mbokne iki wis sayah. Terus kok ngene iki. Kok praktek karo aku lho. Piye? Nyeleh gelasnya, Mas. Kesuwen aku medun wae. Alon. Waduh, lho ya semono bobote tangan roke mak jelek. Lah piye iki lagi tangan ya. Ning kesehatan itu perlu. Terus Rasa cilik ning sehat. Lemu juga sehat. Nah. ngapa? Belakang depan sama. Maksudnya piye to? Sing belakang karo depan sing sama apane? Tegese sing depan ki kowe, sing belakang iki. Terus? Ayo wis. Ya ora sama nek karo iki. Wis ta aku kelingan anakku cilik ae. Terus ngapa? Wah. Patenono sik ya, Bu. Sapa Iki to? kagak penting. Kok babu-babu iki sapa? Bojoku. Sesuk nenek arep pentas, kuwi HP-ne bojomu delekke. Aja entuk streaming. Lah tak delekke digadekke sik. Ora apa ya, Mah? Oh ya, Mah. Mah iki sapa e? Sik penting sesuk tak tetukokke apa-apa ya. Waduh. Jenenge sapa? Gimah apa piye? Selin. Ah kok Mah? Sing lanange jenenge Ceono kok wedok jenenge Selin. Ora ngerti to. Sehono nek ning luar negeri Sehanuk. Apa? Sehanuk. Oh Sehanuk. Kuwi presiden Mas Mian. Presiden Sehanuk. Ning kene Sehono. Ya ta? Selik. Selin. Selin. Wis kok Cina, Mbak? Selin apa silet? Ayo. Engko to aneh to ganti to. Ayo ra. Diseneni ayo. Selin piye Selin? Bu, Selin kon bubuk sik, Bu. Terus arep ngapa? Iya arti gandrung kowe iki. Sono kowe pinter gandrung ya Ya, aku mbok digandrong ya. Malu aku malu. Ayo biar mantan penyanyi. Pada semut merah. Ning untune kuwi lho, Mas. Lagune sapa kuwi? Ebi Mesak, Mas. Wah, beda. Terus piye? Yang merayap di dinding. Berbaris. Kok merayap? Berbaris tiba. Oh, Cecak baris. Ya merayap. semut kok kuwi kok. Yang Berbaris di dinding. Menatapku curiga. Ini loh Ebi Mesak. Ngarani wis salah. Ngene ra yo kene lho. Anu kulino aneh. Malu Prengus, aku sambut. malu. Terus Pada semut merah yang berbaring di dinding. berbaring piye ta? Hei. Berbaris. Kowe iki do ngantuk terus berbaring. Ganti ragune ora apale kok sing apal wae. Piano. Isa ta kowe kudune saya coba dirayu tatin. Ambok pertemuan, perpisahan, Terus nyumbang. kok nyumbang? Apa? Nyanyi ya. Nek kuwi wong loro, Mas. Ayo ora apa-apa. Tatin yo iso. Oh iso nek. Iso tau Sing penyanyi. endi? Pak Pak Guru no. Ayo Pak Guru ning wis sepuh no. Yo. Piye? Urung-urung kok Pak Pak. Lah piye ta? Piano, mari main piano. Piano, mari main piano. Menyanyi diiringi dengan piano. Menyanyi diiringi dengan
barang kok nganggo musik. Hah? Iya. Aku iki jarene nek pamer karo aku kene dong jagongane aku kuwi pecinta Roma Irama. Iki mau bener, Mas. Roma Irama kuwi pecinta Roma Irama apa-apa lagune iso. Coba nek aku sing miwiti tok teruske nek pancen kowe pinter. Oh iya. Ya, nek kowe ndekno muni pecinta Roma. Nek iso golekno jeglongan sing aku ra iso ya, Mas ya. Iya. Siap kok. Nah, aku mesti nek ngono adu domba menyadu domba, domba dipertarungkan. Adu domba. Stop. Wis stop percaya. Stop. Langsung nyaut. Kene jebulane tuwa ning pinter ya. Iya. Judi dilarang, Mas. Rapal berarti rapal. Judi. Heeh. Menjanjikan kemenangan. Judi. Wis. Kok wis? Bohong. Apa? Kalau perjudian ngono kae. Banyak orang jadi kemiskinan. Pasti. Lah yo kae pindho yo. Pindho. Ana senggane to. Pasti. Ya, panjang pinter tenan ya. Iya. Ayo ta, pasti. Ani. Teng tang tang tang. Sungguh aku tahu. Deh. Ku cinta padamu. Iya. Ani. Kok lemes? Kok sesuk lemes e? Ada Mbah Dukun. Sedang ngobati pasiennya. Ye. Terus Konon katanya sakitnya karena dikuna-kuna. Piye wi? Mat kamit. Sambil komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra. Terus Dengan segelas air pasien lalu disembur. Aja lunga. Iki maneman demite. Masa aku demit? Ora. Ayo demit kok ngono piye nek kowe? Nek ana demit kok ngene iki piye? Aku dadi genderuwo, Mas. Oh. Nek aku demit tak anslupi lho. Aku sih. Hah? Lah piye? Nek demit kan cak anslupi ngono lho. Coba slupono. Kok tengok arep dislupi kok tengok. Mapan, Mas. Oh. Lah saka ndi? Saka bun-bunan apa saka ngisor apa saka tengah? Karemu. Kok karepku? Sak senengmu. Wong tuwa ki kur meneng pokok. Aku mau nek meng meneng. Tak obahne. Ya kudu obah lho. Nah. Kedah-kedah golek duit walahno. Bapakmu nang kene nongklek. Ayo, iki kewajibane ngono. Ayo, ning sing penting halal, Mas. Iya, bangane golek duit ora halal. Ayo. Kepenak awake ora nongklek-nongklek ning ora halal. Luwung nongklek-nongklek ning halal dadi daging. Daging kaya iki lho. Iki ndi kok kon madhep rono? Kok kon madhep rono iki daginge nang ndi? Ndi? Sing ndi to mau lihat. Rumah sakit daging. Ayo kudu tanggung jawab, kudu ditudingi sing ndi. Ditumuk. Ayo, muter. Ayo, tumuk sing ndi daginge? Kok dadak nikong-nikong e? Nok mbok ora ngono. Sabar ya, Mak. Lah piye ra wani ndumuk? Ora wani. Ngene iki lho, iki daging. Mau wes e. Sapa? Anteng. Madura. Si Anteng. Anting. Aku urung e. Anting, Bang Cempoko. Aduh. Nek kembang bangah nek kan. Ayo, podang kuning, Din. Ah, podang kuning ki. Apa iki? Nggih, Pramusti. Emas, podang emas kuning. Nggih, bawa, Pak. Sik, gedange tak undurne ndak kelingguhan. Aku sing diundurke mung gedang ki ngapa? Bahaya. Oh. Jemek maneh kelingguhan. Piye ta? Kematengen. Aku seneng gedang lho. Waduh, cang itu bagi ya cah cilik meneh.
piye? Wis aku ora arep omong kowe apa-apa tok jurus-jurus kae wis. Piye toh? Jare gedang ya aku seneng gedang. Kene iki wong kesepian sih mah kowe iki. Jurus-jurus. Aku ning mau nek sing bengkong ngene iki emoh. Aku pengine sing Lah iki lumayan iki. Oh iki diluruske iso digip. Ora ono gedang kok digip iso. Ha iki dialog lurus e. Apa diplatina. Tenan melenyok. Kene jenengan digip ora? Piye? Gedangmu Piye? digip ngono. Ora. Berarti wis lurus. Wis lurus. Udah dari tadi. Udah dari tadi. Aku kan gitu tadi. Saya itu jadi pusing gitu loh. Sama anak-anak muda sekarang itu jangan tobat. Kok? Ayo sing nakoni ya tobat to. Ono ya tobat. Ya. Nadyan wujud temong paksi. Najan wujude mung manuk. Agawe talining. Manuk. Hah? Piye to? Aku rong rampung aja di Yo dirampungke. Lah ya nek aku wis rampung lagi omong. Aku ora omong iki mau aku kesel. Agawe talining. Aku iki rasa ngematke seono. Piye sih? Dalem, Pak. Raimu tutup ana tas kresek. Hah? Nyilih jarike. Tanggo kudungan. Anjur kene nganggo apa? Oh iya ya. Tak siliket. Ya nek ukurane padha. Jeneng sing kono wae sing kono. Nek ukurane ketra padha. Nek mangklik. Udah diam di situ ya. Oke. Rasa singshot. Ana. Alus manis termerak ati. Neno. Oh, Neno apa? Neno Warisman. Wis tak bedhek sakne. Waswinggan kala ana goleki nek kowe ngadep seono kuwi goleki si blekok pincang. Goleki manuk mbrodol. Manuk apa? Manuk sing ra gacor kae rak mesti mbrodol. Manuk brodol. Alah mbuh teruske kono. Aku senengane ya mancing kok ya. Ha kepiye njakisane ya kur mancing kok. Anjak cedak kali, Mas. Golek isi podang ku Mah adepe nene wae to. Cedhep ro. Wes tatine cetok kena peletmu. Lah aku nek delok mburi iki Tua-tua isih. Yes. Ayo nyatane njaluk didep ngono kok piye? Mau mungkur-mungkur. Mau mungkur-mungkur saiki. golek isi podang kuning. Adep rene. Karang wong ki sok-soki wong wedok ki ora butuh bagus. Ora butuh pinter. Ning anggere ana wong lanang sing humor, marai guyu terus. Wong wedok iso sayang, iso tresno. Aku cinta kamu karena kamu itu orangnya humoris deh, Mas. Bikin aku ketawa terus. Wah, sawat cembol.
Guyu wae sithik wae. Eh, Aduh nek guyu malah duwite karo aku, aja ngematke liyane. maaf Oh, cemburu to bisa. jangan cemburu. Jangan cemburu kita. Jangan cemburu. Ya. Ngata? Nah. Reneng lagu kok. Ngata diajeng. Waduh, kayane kok njur diajeng. Oh, Mbok diwingking. apa-apa. Bane diajeng kok diwingking. Ayo yang, Yang putri. peyang. Ayo. Iba bunga ingatiku Ngapa iki ya pencet? Hei, kae bojomu katut. Mbah, wis aku repot ning kene. Besok dadak golek gawe aneh ki aku. Nih, Halo sayang. aku jek kurang ayu apa piye? Sudah cantik. Kene kok isih ngematke kono matane. Loh. Makanya BPJS itu yang tidak bisa dibayar cuma penyakit mata dan hidung. Terus maksudnya piye? Mata keranjang ora iso ditambahkan. Hidung belang juga enggak bisa. Nang. Wes, Aku iso nambani lho. Oh. Nek nganggo tangan loro. kuwi nek bahasa Indonesiane Piye tak tambani nganggo tanganku loro iki? geli Tak sogokke engko. kaya wong daden iki sogok. Jaman biyen nganggo kayu ya nek masak sogokke. Anggere mati teko mutuk. Si podang kuning yo. Nyandeng bisa polahmu lho. Kemandang ra oleh meneng disengeni. Ya aja langsung begagah ngono. Pancen cah bagus ki repot yo. Repot. Kowe iki nek disawang bagus tenan kok. Heeh. Ale ndelok saka pathuk. Apa le ndelok ro turu. Ayo nduk kene. Oh. Lamur dadi tombo Bener wis. Oh saiki wayahe obah. Iya, oke. Tak delok tandange wong tuwa iki kaya ngopo? Loh, pengalaman. Sing Sing penting gerak iki ora saengeng. klasik Tapi pasti. pasti piye? Pasti. Maju-maju, mundur-mundur. Pasti iki pagoda pasti les. Darani pasar mano. Alah kok mengarek tundangane nangan kono kuwi aku ngerti. Aku ya ngerti. Nek permen ki diapakne? Permen. Nek nggonku. Gandeng randung tuh tak cemplungke wedang tak udak. Gombong. Kok jenengan ya pinter banget lho. Pinter Pak. aku nek disleweng-sleweng kek. Sini lho gak kuat nih. Apanya? Nek nggak kuat itu harusnya di sini, bukan Oke. di sini. Oh, jadi Di sini, bukan di sini. iki suwe-suwe ngono. Piye? Hebat. Lah ngapa? Di mana tadi? Di sini. Sini mana? Terus? Di sini. Bukan di sini, Iya. tapi di sini. Di mana? Di sini di mana? Iya di sini. Iya. Kok ngene ngapa? Di mana? Di sini di mana? Weh, Saya kan belum tahu letaknya di mana, di sini atau di mana? Di mana? Di mana? Di ya? sini lah, di sini.
Bukan di sini. Iya. Di mana? Kalau saya di sini, Mas. Oh, sama. Enggak. Saya juga di sini di situ. Heeh. Apa? Di sini di situ. Di sini. Ayo apa? Orang di sini kan. Kayak mau lagu sing song. Ayo nyanyi. Ya. Ora plerak-plerok to. Iso awan ning omah wis ora kerasan. Keluyuran anggolek sing tak sayang. Miter angen goleki ora kerasa iso awan nganti bengi. sisa. Kula tak munggah nggih. Ya, aku tak medun.
Medun piye urung rampung kok medun ora. Tegese ngedunke napas Mas. Kesel. Iya. Neng teko Iya tak- genti Mbak Ayu. Iya. Aduh ayu genti. Di singkat-singkat iki eneng sing nyuwun sambel kemangi diaturake. Iya. Ayo Mbak Ayu. Ya. Kowe madhep rono kowe. Nah. Sapa? Bojone, Sapa? bojone wong duwe. Ayo ora apa-apa, santai wae. Kanca ya, Mas. Seduluran. Lah iya, wong sing lanang budhek kok kowe. Nek dum-dum cepet. Nek tutup. Ana dum-dum. Woi, klok. Ngangsek. Pripun Pak De? Sehat? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Kowe sehat toh, Nduk? Mboten. Oh, ya esuk dipresake ya. Lho, Ora sehat. Apa? Iya nek ora sehat. Iya. Presake nggih. puskesmas. Puskesmas. Heeh. Apa nang toko besi? Lho, lah kok ning toko Bresake besi? kok ning toko besi ora. Tak golekke besi cor. Ben rusa. Oh, Ngono lho. heeh. Nggih, napa Pak? Sambel kemangi. Sambel Nggih. kemangi. Ya. Iso nyambel to? Saged no. Oh ya kudu. Jangan kula sambel napa? Rasa. Ngur kari layah tok kok. Muntune nek ndi? Muntune. Akeh disilih wong. Dinggo anu kacang. Oh, iya. Ben lembut ning nek saiki blender wis kepenak. Heeh. Iya. Blender. Kuwi blender. Kae herder. Oh ya iya bener aku jale ya ora kenal. Oh, cerembelane iki. Terus anggapmu aku kenal herder no piye? Mboten kula mboten ngarani. Wah, ya wae kok. Kur pengakuan. Trembel. Nggih. Bawane mboten Pak? Ya, dibawani men kepenak. Ya, wektune ora, wis santai wae. Santai pokoke. Tenang, ya. Kale aku ya kuwi ngemban dawuh. Sapa? Ki Sapa? Ki Suwondo. Ning kok nyelot suar aku arep medun kok sesuk lara pilek to kowe. Sabar tenang wae aku ora ngopo-ngopo. Heeh. Kanca dhewe. Ya. Bawane napa Pak? Ayo anu gelang alit ra. Apa Anu. liyane gelang alit apa? Apa anu? Sinom grandel nggih. Nggih, ginom gandel apa? Wis sinom gandel. Grandel lho Pak. Grandel. Apa sih sinom apa? Grandel. Ngau cetha sinom grandel. Ampun kleru. Ora, kleru sing endi no? Nggih. Nah, kok kleru. jenenge mancing ku ya anu ya. Lho, tegese kok nek kleru sandrale Nah, wong wong jenenge niku grandel. Grandel. Nek ratu Lek tuh mancing kono grandel. ya. Awake dhewe ora tau mancing kok ning tetep gondel kok to. Ora. Iya. Manismu angu jiwat Karonsih. Apa, Pak, De? Karonsih. Hah? Karon sih kok kaya cantrik. Lho, apa cantrik ra etuk karonsih? Ya ya entuk nek karon sih iki paling ora sing lanang bagus. Biasane to? Ah iya. Iki sing elek-elek wae no. Agawe ruciting galeh. Nek seono ya iso tenan wong biyen kuwi lulusan jurusan tari kok. Karonsih iso Mas mbiyen. Oh iya. Gambyong. Gambyong iso? Lah biyen wedok bang kok nari malah nari wedok ngono. Oh. Aku jare agak panjoget doyak mbokku jarike jaluk ya. Tobat aku. Pokoke Mas. Ayo mbokmu sing Pas kebangetan. pitulasan Mas. Lagi pentas kok jarike dijaluk. Coba agak adus. Nak cukup jarike tak joget ning panggung.
Nek kelingan ki mesakake terus. Ah terus mbok mulai mlayu nang panggung, Hah? nganggo apa-apa? Yo nganggo Mas. Nganggo ngepit. Ayo, Nduk. Sing kono ya ngejak karo sero aku. Mengko. Natya Neno umpama munduta turu Pak De turu Ora kok meneng wae ngrasake. oh jare nek meneng wae turu Ora penak nek kira ngangler. nah Romane jaran. Rokmi ana kodhoke arah jar beker apa? Ana kodhoke jare. Mongko bincile nang kene. wis Wis. tar tamtu tak Oro ruti ibarat wong numpak prau Pak Prau. lumampah tanpa walah ing madyaning jala nidi Neno tamah kunjing anggen jong ning pagulingan Ya mangga sambal kemangi saking Pak Karjilan Umbul Sari Piyungan. Ya monggo.
Matur suwun Mbak Ayu. Monggo Pak De. Oh nggih. Masih ana? Dalem nggih. Ya, matur sembah nuwun nggih. Oh nggih. Wis mek jam 1 kurang seprapat mengko ndak lakone ora tekan kene. Ya. Tak neruske lakon, nek wonten lepate nyuwun pangapunten kula wakilipun anak-anak kula sinden nek wonten kurang ngajari nyuwun pangapura. Nggih, sami-sami kangge caos panglipur mboten napa-napa. Yes, lahir batin lho niki. Lahir batin Mas, pokoke ampun kapok. Lek ngonek-onekke kula. Ora bakal kapok. Nggih. Nglipur masyarakat awake dhewe kudu dadi korban ora masalah. Nggih, semanten ugi kula nyuwun pangapunten Kiseno, Mbak Limbuk, Mbak Nyangik, terutama jangan lupa PWKS dimanapun Anda berada. Siap? Oke. Tak kira arep omong apa Bulming siap. Ayo ben siap neruske lakon. Lir kincanging risang. Lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik mosak masik Wonomarta. Sela ageng den dukiri, werksa ageng den rebahaken. Nalika semanten bubar sarsaran numbuk bentus nungsang puyang lampahing para jim setan berkasaning samya mapan wonten telenging Wonomarta. Mulat sang patih sapu jagat wau. Woi! Tuto Pandhawa tata Katiwisraya Indriaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana nuwun sewu Raden. Kula ingkang abiyantara ngersa Raduka Raden Candun Wacana. Patih sapu jagat inggih. Ana apa dene kowe mlayu-mlayu? Sewu kalepatan Diagung Pangaksami nalika semanten kula jejagi wonten tapel wates negari ing Ngamarta inggih Ngendraprasta. Wonten jalma menungsa ingkang ngrisak pepasrening negari Ngendraprasta. Tata lair ndukiri sela ageng, tata lair ngrebahaken wreksa ingkang ageng. Nanging batos menika ngrisak bebeteng tuwin gapura pepasrening negari Ngendraprasta. Oh, ladala. Kula semanggaken ngandika Raden Candun Wacana anggenipun ngrampungi perkawis menika. Wah. Sarapati menungsa sing wani ngrusak Wonomarta. Patih sapu jagat seminggira tak pethuke kaya ngopo menungsa sing wani ngrusak delenging Wonomarta.